Kali itu. Lah bakumu gak entek, Mas? Entek tuku. Tuku piro? Alah sakon bareng. Nyapu lho. Sekilo lho penak. Ndang akeh ngono ki wis. Yo tuku sekilo. Aku 20.000 minggu lebih. Nggih, terus. Saiki 20.000 cemilan balik. Telung dino gak sampai nang. Soro. Aku maku wediku apa jenenge? Wediku lek gak rokok kuwi aja. Ngemile tan soyo. Nyemile. Luwe nemen. Sepadan gila. Tinggi-tinggi opone. Ngobone. Opone sing arep digarapi. Dijeboli neh opo apa iki? Itu makalah piro? 26. Lah iya. 27 ya sithik-sithik ya. Oh iya, sithik-sithik. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd faqala al-musannif wal imamu al-alim al-alamatu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa maddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sadisatu lan utawi maqalah ingkang kaping 6 wal isruna lan 20 kalih dosa 6 iku auha sampun mewahyukan sapa Allah ila ba'dil anbiya ing sebagian para nabi alaihi salam. Oh ya alaihi ya Pakdi. Wahyune niku isine man lakiyani man utawi sapa wonge lakiyani niku ketatemu sapa man niteng kula. Jare Gusti Allah nang ingsun bil mauti kelawan mati. Wa huwa hale utawi man niku yuhibbu iku seneng sapa man nang ingsun. Ayo maksude ya seneng niku ya staku kangen, bronto. Bronto iki apa? Ya kangen. Padha ya. Oh, gak ngerti. Wis kangen ora. Ngono kae ya. Nastaku niku kangen sapa wong ilaya teng ingsun, wayarga bulan seneng sapa man fima ing dalem napa kemawon indi sing wonten teng ngersane ingsun. Mane niku minat sawabi saking ganjaran. Jawabe adkhaltu moko bakal mlebokno ingsun huning eman jannati nang swarga ingsun ma'asabikina ing dalem sartane wong-wong kang disiki. Waman lan utahe sapa wong lakia iku tatemu sapa man linang ingsun bil mauti kelawan pati. Wal halu hale utawi keadaan wal halulan utawi keadaane iku huwa utawi man ya khaufun iku wedi sapa man ninang ingsun ay ya khaufu wedi sapa man adzabi teng siksa ingsun ajnabtuhu moko bakal ngedohno ingsun. Dadi junub niku maknane adoh ya. Ajnabtuhu moko junubno malah penak. Maksudnya ngedohno sapa ingsun huteng man niku nari nang neraka ingsun. Wamanan utawi sapa wonge laki aku tatemu sapa man nang ingsun bil mauti kelawan pati wa huwa hale utawi man yastahi niku isin sapa man minni saking ingsun. Isine niku isinnya itu malunya itu bi antang kobito kelawan yen to mengkene mengkeret ngerti artine Mas. Padha. Nah, bahasa Indonesiane penak niku tertekan. Jadi tertekan nafsu apa jiwane man niku min syai'in saking sesuatu khaufan mergo wedi min iqabillahi saking siksane Gusti Allah lahu teng man fi ing dalem syai'. Ansa itu moko bakal gawe lali ingsun malaikat iso lali. Ansa itu moko gawe lali ingsun al hafadzata ing para malaikat hafadzah. Ai maksudipun al malaikata pira-pira malaikat alladzina kang katabu nulis sapa alladzina amalahu teng perbuatane man niku wau. Maksude dzunubahu teng dosa-dosane man. Fadlan krana karunia minallahi saking Allah taala alaihi ing atase man. Wis pokoke nek sik ana duwe rasa kangen nang Gusti Allah, duwe rasa seneng Gusti Allah wis masalah napa kewawon beres ngono lah Mas. Gampange wis. Ya ora gampang ngono yo. Lah iki. Lah niki rata-rata trek ngono sing ngero Gusti Allah tok. Nah nek sing ngero Gusti Allah tok maka
ada kemungkinan orang-orang yang ndak menurut kita kafir atau apa itu berapa detik sat ono ngunune kan awake dhewe karo. Ya aku jenis paham bahasa iki, Pak. Apa? Ya mati ora enek. Hmm? Ora enek, Pak. Maksudnya? Adkhaltuhu jannati lho, Pak. Oh. Ma'as sabiqin. Terus? Lah sing wis dhisik ya wis Pak, wis kadung mlebu rono. Tiup trompet gak ketut. Gak ketut wis ya. Gak ketut to. Lah ibadah sithik-sithik ya akeh iki. Ya kuwi nek bahasa administratif iki nek dicetakno tadi ngono kuwi, Mas. Iya kan administrasi. Sopo ngene iku? Iku yo nopo masalah malaikat-malaikat? Ya administrasi, Bos. Mosok kate Gusti Allah nyatet dhewe ora pantes belas. Ya kekno sapa ngono. Ono ketua yayasan nglabur tembok kan yo kenemenen. Bagi-bagi tugas, administrasinya gitu. Kayane. Iya kayaknya ngono. Baik, selanjutnya al-maqalatus apa? Job description. Ya, job description-nya. Wal maqalatus sabi'atu wal isran utawi maqalah ingkang kaping 7 wal isruna lan 20. Iku an Abdullah bin Mas'udin saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ngendikane addi maftaradallahu alaika addi kudu nglaksanakno sira maing barang iftarada ingkang sampun mewajibkan sapa Allah alaika ing atas sira bitamami kelawan sampurna. Laksanakan kewajiban yang sudah diberikan oleh Allah kepadamu takun moko dadi sita abadan nasi paling ngawulane menungso. Orang yang paling abid. Ai maksude tasir moko dadi sira aksaron nasi akeh-akeh wong napane ibadatan ibadahe. Wah, wajib sing diwajibno teng kita Gusti Allah tidak hanya persoalan ritual ngoten. Nulung wong ya wajib padha. Dan wajitani lan kudu ngedoi sira maharimallahi teng pira-pira hal-hal kang dilarang oleh Allah. Takun moko dadi sira azhadan nasi paling zuhude menungsa. Maksude tafsir moko dadi sira akbaron nasi paling gedene menungso apane budon ora senenge gedhinge lid dunya maring dunya wa iradon lan paling gedhe napane iradon melengose ya melengos Mas bahasane berpaling paling gedene wong apane iradon melengose anha saking dunya sing nomor 3 wardo lan kudu ridho sira bima kelawan napa kemawon kosama ingkang sampun bagi tang emas sapa Allah laka kangge panjenengan manen niku napa rejeki ridho nang sing wis dibagekno Gusti Allah teng awake dhewe takun moko dadi sira angnan nasi iku paling sugih wong ae maksude tafsir dadi sira aktaron nasi paling akeh wong napane malan dunyane ini secara nilai. Nah, secara fisik ya mungkin pancet ae wujude ngene-ngene iki. Ya iya ora piye Secara fisik. Nggih pun niku kemawon 3 pesan addi maftaradallah wajtanib maharimallah wardo bima qasamallah. Wis wallahu alam bisawab bisril Fatihah. Kanastai. Dina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. NI